Juragan Sate Pak Samsudin Putri Jakarta. Dasar Mas. Oke katur Mbak Nana. Mas Tarno Tania Jaya. Ya. Mas. Apa? Mas. Apa toh sih? Mas. Apa toh sih? Kijing miring sekilo abot gulane karo bojo abot simpene Mas. Kijing miring Mas. Kijing miring etan bali kulon iki tenan apa mung guyon. Ayo ayo. Piye Mas? Kece. Piye Mas? Ayo ayo. Kece miring. Timun sigarane. Ayo nyabut kagungane. Ayo ayo. Kece miring. Ayo ayo. Kece miring. Balik ngulon apa sediane kalakon. Etan soto, Terus kulon ya soto. wah enak no jalo. Paling enak iwake sapi. Terus Etan bojo, kulon ya bojo. Paling enak bojo sing keri. alat tenane lho Seneng to ya. sih. Kijing miring Mas. Kijing miring Jalali lho pariane jalali campur sarine jalali. Tanggapane lho. tuku satene. Sate apa? Sate Mbek. Oh, wah, pakan amung. Aja ngono lah. Gelo, sing kulino mangan arep guyu pekewo. Nek sing pekewo Masalah malah kulino. enggak. Ora apa-apa. Ora ayo. Enek sing meri. Sinten? Aten jare aku parian ngono ya. Mula Iya, kok iya. mula kok nyawang. Iya. Mas, Ayo, ayo. Mula kok nyawang aku. Lah yo Bapake pengen ngedepi parian. aku tak parian ngono kok ya. Ayo, nya mesake kowe ngono nesu ora ya parian ya. Mumpung iki santai lho ayo tang parian. Urek kecing. Mula kok nyawang aku wae. Lah yo Gae pengen mau to. ngedepi aku. Padahal aku ngapek piye? Ngapek piye? ngapek yo. Ngapus iki. Ayo tang. Harem-harem. Kae lho sik disyuting kuwi lho, sik disyuting nah Syutingan kuwi Mas, lho. Mas. Film-film TV Mas, Mas. Sing kuwi lho. Nah. Saya urung nang. Saya. Ya, ayo. Wes, Wes, wes. wes. Bula. Waduh. Jembiring Waduh, aku. sorwet malah kaya ular jedung ya. Harem-harem kecemplung timba. Ora marem Mas, yen ora ombo. Wong angop kuwi wong angop Mas. Kuwi wong angop senggot goreng dicampur rames. Bune garing Mas, matune teles. Wong adus kuwi wong adus Mas. Kuwi wong adus Jalali lho. Wes. Wes piye? Wes, Wis marem ta? Woi. Ya wes, aja nesoni aku, engko nesoni aku. Enek sing lirikne ora? Sapa? Lah iya nek ora Eneng. sapa? Eva. Padahal sing liriku ono padahal. Apa? Iya. Ora Rek. Kalau langsung Ora, Tek. langsung kaget lho arep angop rasido. Mas aku. Jare arep parian. Kaya Enggak kaya arep mau. ditawani rabi ya. Enggak mau. Kaya aja prawane gedek ngene. Enggak, Mas. Aku enggak mau. Ayo parian. Malu-malu anjing di sini. Malu-malu kucing kok.
padha kewane ra apa. Lah kowe anjing ngomongnya Kancamu. Mosok malu-malu anjing. Ayo. Kowe mau apa, Nduk? Jane dum-duman apa, Mas? Sego goreng karo arem-arem. Aku ya. Iya, Selak esuk gitu. Daging sapi nggongnya enaket. Enek MC sauget-uget. Ayo Mas. Ijing miring ayo Mas. Anak ijing miring. Lali lho. Lah, ngono kuwi ta parikane. Kuwi mergane apa? Lah ngopo? Cintane tak tolak ya ngono kuwi ngelokke uget-uget ngono kuwi. Ndase gede langsung. Ndasmu dhewe. Enek sing lirik eneh. Sapa? Sing jilbab ireng. Jilbab ireng. Aja macem-macem Aja macem-macem lho Lah, we. piye? kayak koncoku angkat besi ya. Kuwi? Anu sing body gym apa? Body gym. Hah? Kae lho sing ngene-ngene kae karo mekekeh. Body gym. Oh, body gym. Yo maklum ra mudeng. Mulane sikilmu gen dawa fitness ono lho. Mah. Wis ngene wae ya. Dari iki tutup ya. Ya wis. Tuku Tapi rok, beras ning gagak sifat. Mugi Covid-19 enggal minggat. Ayo lek aku nek rati tabui. Ayo lek aku nek rati tabui. Dikira kemoy ngomong karepmu piye? Mau parian to jebule. Dikira ngomong-ngomongan biasa ya. Nah baleni. Ayo sida ora kok. Wes ora, yo. Dugel kayune. Lah. Kowe kok arep dugel kayune nangka bocah setugel gabrak apa ngono ta kowe ya? Ora iki. Wah, mut dhewe kok. Liyane. to. Walah, nyoto. Cengkeh diwadahi besek. Ya. Piye? Deh kebalik ding. Iya. Cahedan. Apa enek varian kuali ding. Kebalik ki mau nama sik tau. Ngene lho. Cengkeh. Kudu cengkeh. Besek godang. Aja guyu sik to. Besek godah cengkeh. MC-ne cendek, mlakune Ngapa lho kowe kudu ngrayuk ae. Tak rayuk genti kowe kok malah. Ngapa lho. Cahedan. Ngapa? Ngetono galo bojomu pos. Ora udute nganti kleru lah nyedot lho. Biasane kan metu cangkem, ora dilebok kirung. Lagi mumet ora nek santolan. Esuk jagone kloro. Ya Mbak Mika, coba meneng. Nene suarane pate kembroyo. Dilebetke tandha mata. Aduh nene sedulur tani. Bebarengan tandha mata. Aduh tari. Terima kasih yo. Semangat ke Nondo. CKR Jatimania. Prima Gemilang. Sing. Yuk ya. Owe owe. Owe owe. Oh. Oh ya. Oh. Oh ya. Oh. Oh ya. Oh. Pak Demen mangga.
Gogrok. Gogrok tenan. Potel tambah no. Ayo ta. Rapopo enek tukang pijet ya, Kak. Iya. Apa wi? Ora apa Mbak, dintekke Mbak sesasi gak ketemu. Iya. Tak simpen ono kamarku. Ya. Dadi sulung. Iya, iya. Tak simpen ono atiku Mas. Liya waktu bakal ketemu. Asik yo. Taran Ya, arti lara. Chandra Dewi. Iya, iya. Iya, iya. Oh. Oh. Hey. Oh. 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 Senadyan tora ning sara tandha putus senadyan namung sepele ngelingake Ya, dah. Yo. Yo. Kae karo iya. Allah. Aduh, iya, mundur, mati, goyang, kiri, goyang, kanan, mundur, kiri, mundur, kanan, goyang, jos. Nah, semangat. Lah nek ra keringetan ora. Jenenge olahraga ki ya ngene iki. Ya, masuk. Tak simpen ono kamarku. Asik. Oh. Dadi sulung. La la la. Tak simpen ono atiku. Liya waktu bakal ketemu. Ayo yo. Aduh aduh. Iya ae. Hey. Oh aduh. Ae ae. Yo ayo yo. La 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 la. Pokoke. Apa koke? Apa koke? Apa koke? Apa koke? Yo yo. Jati mania, dukun mania, ceker mania. Semua hadir, semua seneng ikutan oh ya. Prima gemilang mat, prima gemilang keramik mas luar biasa. Yo, tardilaras, pancen oke. Tardilaras. Buka Aduh, sini. penak dhewe. Goyangane, kendangane. Aduh ya. Penyanyine, doa asik. Ya. Oh.
yang ngendi iki? Kemana yang ngendi? Wah. Ya. Jo, so, te. Yo. Hey. Oh iya, oh iya, oh iya. Te. Oh. Ayo, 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 ayo. Yo dah. Solo. Ya. Asik adun. Cukup tadi. Oh, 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 oh. Oh, asik. Hey. Ya. Yo, yo, yo. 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 Asik. Mantap. Oh, luar biasa. Sing rawuh banyak banget. Penggemarnya luar biasa. Papannya longgar. Oh. Ya. Aduh, kita kasih kenyal manis. Ambek yang sawasan iya. Selamat Bang Ayun, Pak Arif. Masuk.
kasih. Lagu manis tapi kula nyuwun berkahipun Pakde Parman Joge. Semiling nasi goreng monggo pesuwun sak tunggal. Iya. Bersama Aril. Manis dik kowe pancen manis, tambah manis kowe yen ora lamis, yen mesem manise ngungkuli madu kaya pisang jantungku. Ayo Nur yo. Parman Dongke. Makasih untuk manja-manja ya Rabu. Nggih, mugi-mugi mangke saged kerasan panjenengan teman. Iya.
sing tresnaku aku setya ngenteni sliramu pasang kebalong ngisi rabanyu ngebutang aku Pengendang setan. bubra oh iya Nyamong siji panyuwunku ahai sira kang mas ayo karo aku nganti bisa karo yakin Nimas ora kalali nanging ning nyatane ora bakal lali lahir batin tresno kang nariki dowo ayu Mbak Yurini niki dawuh saking keluarga besar Jakarta Oh, dari Jakarta. saking Cikarang saking Jakarta Oh, dari Kota Cikarang, iya. keluarganipun Bapak Menghendaki lagu apa? Andrianus ngendaki lagu Lumiting Aswara panjenengan disuwun mandhap panggung Oh, disuruh turun. iya Pak D, yang dari Cikarang. Iya, Kalau Jakarta. saya turun, ada itunya, ada ada sardennya. pasti ada Oh, pasti ada. ada Sudah siap? siap Oke, dikasih. Nah, keluarga Jakarta Dengan mangke mriki senyum sedaya pokoknya. iya monggo lanjut Rumin Ya. Mangga belanjane ditutup sih.
Lumiteng asmara. Iya, asik. Lumiteng asmara. Monggo Mbak Rini. Keluarga besar Jakarta Cikarang yuk. Ya, Asik. yang dari Cikarang silakan bergabung. Ibu Joget Natri. bareng Bu Monggo ya. Bu, joget Bu. Saprene nggonku ngenteni janji prasetyane ngati kadung tresno mring sliramu dewong bagus raeling dinalang wektu ning ati katon ora bisa ilang saya suwe saya ra karuan senadyan mung tansah gedang aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus anti-anti Sopi semoyo wae aku tresno karo kowe tekan ning atimu saya gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal rayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno dudu bondo nanging lumiteng asmara Jakarta Cikarang makasih. ya keluarga cokek mania tunggul satu jiwa jati mania ayo ya aja disok-sok aja dimomong masuk Saprene nggonku ngenteni janji prasetyane ngati kadung tresno mring sliramu aduh wong ayu ra eling dina lan wektu masuk ning ati katon ora bisa ilang saya suwe saya ra karuan nadyan mung tansah gedang aku samar yen sliramu ra kelingan masuk wong tak anti-anti job pijer semoyo bae aku tresno karo kowe Mas Narto digoyang ya gane atiku tak de bakso ya Pak Tikabul gawe